dadi kowe Joko Sambara. Yen aku weruh saka agemanmu, kowe iki ning bocah desa, bocah saka Petapan. Nanging kowe ana wigati apa? Kok golek aku ana ing Taman Kaputren? Mekaten. Kula menika mila tiyang desa. Namung kula sowan wonten Kaputren. Menika sampun angsal pangestu Pramodadi. Awit sedaya mengsah wonten ing Kraton Kediri menika kula ingkang kaonaken. Bisa kecekel itu. Kepiye kan? Kula dipun utus kaliyan Rama Prabu supados sowan wonten ing taman kepanggih utawi ketemu kaliyan Nini Dewi. Ayo bener. Retno kuning iki biasa mentale. Nanging kowe kan ngopo nang kene? Jadi aku sing iso nuruti apa penjalukmu. Aku sing iso nyunahke sekar kuda kencana. Oh, dadi kowe wis nemokake kembang kuda kencana sing tak suwun. Bener, ini Dewi. Coba kaya apa aku tak weruh. Ini Dewi. Nek iki saka apa ya? Nek semua saka Apa sing dadi penjalukmu wis tapi kembange loro ya. mula Asli senti tri. dadi putri ngono. Ojo pisah-pisah Aku ora ateges blenjani-janji. Nanging aku ora gampang diapusi. Coba kaya apa aku tak weruh. Kembang kuda kencana. Joko Sambara, Joko Sambara. Remangsamu aku gampang tok gembuk. Kowe ngerti Pancen maksud ya? bener. Aku duwe punagi. Sing sapa wonge iso nyuwanake sekar kuda kencana, ya kuwi sing iso tak ladeni. Nanging iki udu kembang kuda kencana sing tak karepe. Iki mung kembang plastik nang ngopene ana ing pasar malam. Udu iki sing tak karepe. Sing karepe kuwi. Kok nyenyet Gret? Joko Sambara. Kuwi tegese aku ora bisa ngladeni kowe. Aku yo. Sak temene aku duwe priya sing tak tresnani, sing mengkone bakal dadi garwaku. Ya kuwi Kang Mas Canang Waspa. Oh, ngono. Iki dadi udu. Tok anggap udu kembang. Kuda kencana. Kuwi bener kembang, nanging udu kembang kuda kencana. Mustikane Mengko dhisik Joko Sambara, bojo pancen kira. Kalau saya biru mah kalah. aku wis podo Sumangga, nanging aku ora iso ngladeni kowe. Aku ora tresna karo kowe Joko Sambara. Kau aja kurang ajar karo aku.
karo Kang Mas Jarang Waskara. Nanging kula menika sampun dipun paringi halilah saking Rama Prabu. Sumangga nanging aku ora iso ngladeni kowe. Dasar putrane Kepahan kowe Tri. Yo. Itu wong mantrine. Kepiye? Mbok yo satitik wae katresnaku kuwi Laden. Bola balik aku kandha yen aku ki wis duwe priya sing tak tresnani. Kowe iki bali ana ing padesan ana ing pertapan. Aku ora bisa ngladeni kowe Joko Sambara. Kowe iki dong apa ora?